Kedewasan bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dun kalau nungun amit kalimat amit kojo debatang para pemuda, para pilih sepuh haji sepuh ingkang sabda ing dawuh ingkang ini. Kojo debatang para kiai alim ulama pangarsipun agami ingkang rinten lawan dalu tansah sumending wahyuning ilahi ing lemten iki. Pangemban pangemban raja satria nagri ingkang tansah ngaya mengeletas ing lemten iki. Dan katun kojo debatang para tamu kakung mewah putri ingkang dahat sinudarsana. Kata lupen kadang-kadang taruna muda-muda terwerda ingkang tresnani. Monggo ngrasken syukur dhumateng Gusti Allah ing Maha Agung Maha Sat Maha Tunggal Kadi Barokah. Kadipatan hati kula sami sekatemang paman junjung karso. Wonten pidhalepun pembinaan Bapak alim ugi Ibu Umi Widayati. Ingkang enjing wau sampun hana tepi daramaning asep pangentas pitulus. Boyong temanten Basuki Dimas Bagus Reza Yogi Pradana. Jinatu Promo kalian Roro Ayu Triloka Widyawati Atmojo saking Pembeli Abdul Hanif Hasib sekan Ibu Suparti almarhumah ingkang mijil saking Laladan Sido Mulyo Ngrami. Mugi-mugi tema ambabar beregung tepaten saribet keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah keluarga pinayungan barokah nikmat donya nikmat akhiratipun ingkang pingatuk umongan putra ingkang soleh nek putri ingkang solikah atut runtut gandes luwes koyok mimilan mintuna. Salam selamat katur kunjuk don maten Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita rindu sahabatipun wonten yaumul kiamah. Kula piniji saking keluarga besar Bapak dan Bapak alim sekalian Ibu Umi soang-soang kadang-kadang barata campur sari ning kasih kabeh saya lalten ngari boyong paramarsawan disenggoyong kadang-kadang Primanada audio profesional ugi kadang-kadang JNS Multimedia rekod ingkang mijil saking Laladan Seragen. Kadang-kadang Barata Hang Istri Hanggowati Widyawati Cacai Tigo Sebida Diajeng Roro Ayu Erika Barata Indonesia. Menika Diajeng Roro Erika kami sesangkatan Bangklian Blora Jawi Tengah Kemaramarsuan. Kuwi katur kunjuk dumateng Ehu Gadi khususipun ugi lumaber dumateng kadang-kadang tamu kedepan sambung saged hanuju pron halipur hadi kosami lumantar Diajeng Roro Erika Barata Indonesia. Mangke ning nomor kali Diajeng Roro Wulan Barata Indonesia. Diajeng Roro Ayu Wulan kami disangil Laladan kauman widodaren Ngawiramah Paramarsoan. Wikatur kunjuk dumateng para tamu dengan sambut dewun khususon ingkang sego pilipet saged hanuju menawi hibur hadir sami lumantar Diajeng Roro Ayu Wulan Barata Indonesia. Baik nomor 3 Diajeng Roro Sinta Barata Indonesia. Diajeng Roro Ayu Sinta kami disangil Laladan Sari Rejo Mendiro Ngrambing Ngawiramah Kemarmasuan. Wikatur kunjuk dumateng para teman sampun lumeber dumateng tes double campur sari khususon ingkang hamu gadi Bude Bapak topeng sekalian keluarga agung saged Bapak alim sekalian keluarga agung saged hanuju pron hibur sami lumantar Diajeng Roro Ayu Sinta Barata Indonesia. Dan katur kunjuk dumateng para tamu dengan sampun tribun sekalian dengan kadang kayun sukupan harian sesaran kadang-kadang Barata
Indonesia. Kadiwasan bismillahirrahmanirrahim. Yatur mampu kukur artis Barata Indonesia. Semoga. Support by Kali Amin Entertainment. Sopan santun, kau anggap aku ayam bambu. Kau rayu diriku, kau tolak diriku, kau tolak diriku. Hei, ku tatap sekali, tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Hei, ku tak tahu malu, tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy.
Sampun katur-atur babuga kur artis Barata Campur Sari ini keseparamesan katur wujud batang para temen sampun. Sugeng dengan kanthi bari-bari suka parga pahargan sareng-sareng kadang-kadang Barata ing meja sang lalatan ngari boyo keparmanasowan desenggutung kadang prima nada alias Jogja saking Jogja Ponen. Ugi kadang-kadang HJNS video rekod ingkang meja saking lalatan Sragen asri keparmanasowan. Suka kemudian kula Bapak Alim saking keluarga agung mugi Purwa Madya Wisonatan Samangya Rahayu wilujeng lir ing sambikala boten wonten alangan satunggal punapa-punapa wonten paripurnaning mangke sesarengan kadang-kadang Barata keparamarasowan. Yuk artis bida diajeng Roro Ayu Erika Barata Indonesia. Lor munggah ngidul adoh ya. Adoh bianget to. Apa-apa pake joben ngidulan. Heeh. Ngelorane sekalah karo wong-wong. Dadi ngidulan tok aneh. Ora apa ya, Rik? Nah, nggih golek ngadem ning kene ngadani pikir. Nggih. Nah. Sisan healing apa? Ya iya no. Ben gak alas terus ya ben gunung bareng. Ada to kembang lan roy jati tok lah ngene. Di Erika Noni dawuh saking Pak Alim karo Bu Umi. Nah, mengki Bu Umi dono semanten lho Bu Umi. Nggih, pare berkah pangestu. Sing duwe omah pinter nyanyi dek nggih. Napa nggih? Oh, pinter banget hadro iso. Rock iso, campur sari iso, dangdut iso. Nah, malah josis. Oh, josis ses kok nggih. Manut sliramu diajeng apa kene? Nggih, ngaturke napa ya? Manut. Podang kuning. Podang kuning, ya. Wikatur seterengan kanca-kanca Barata Campur Sari nikas keparamanasan tan kadung jodoh batang para tamu dari sahabat segala dengan kanthi bertemu kayung tasik manunggal merasa seneng kadang Barata ugi kadang DNS Podang kuning dados prima nada sesarengan Barata musik. Yup. Oh. Esuk ambon ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng mider anggon goleki ora kosok esuk awan nganti wengi Memang yen nganti liya kang nyabang Leang-leang tak samang menclok ning empang keganjangan tak rintik saka kados sarwe kota tak sun mbok aja ngejek podang kuning agawe pikirmu komplek seret ireng tak sawang tambah manis
seger ya. Mungkin badhe bener swanten berkah pangestipun sareng-sareng kanca-kanca Barata campur sari nges nggih. Mbak Tri, mangke sing nyanyi kanca-kanca ping ndak nggih. Ya, habis niki nggih dua lagu mune kan kejono swanten kanca-kanca. Atau sekarang. Engko apa saiki? Manut aku. Nah, Mbak sapa jeneng? Mbak Arum. Lah ya. Jadi mereka kanca-kanca sange Mbak Tri, kan Mas Reza, paling berkah dan swanten. Yo, datangkan artis kedua, Dik. Mbak Ulan kok, Mbak? Niki, Mbak. Nah, kok tak duetnya karo kanca-kanca. Asik. Yo. Woi. Sing ndi koncone ndang jak rene kabeh sak rombongan. Mbak Arum mau pundi? Mbak Arum semuanya rombongan koncone manten. Nggih semuanya sini. Ayo Mbak sini Mbak, koncone jak rene Mbak. Ayo Mbak. Ngundang ketumpuan kanca-kanca ndang-ndang mriki para pemirsa kene. Ayo kene. Support kunjut kematen kanca-kanca temanten Kakung Putri Samudyanipun. Ya, supporte ca. Bareng-bareng kanca-kanca Barata sumangga supporte sareng-sareng kadang-kadang Primanada, kadang-kadang JNS. Ayo mas semuanya. Asik. Ayo buat dokumentasi. Semuanya ayo Mbak Tri diajak Mbak Tri. Mas Reza, ayo diajak kabeh ya. Ayo semuanya ya. Awas. Ayo sama Mbak Bantengnya enggak apa-apa. Awas. Bagaimana? Ojo kepiar. Oke, rasa kepiar gembel yo oleh. Gembel yo pengen sampean.
Niki rombongan dari Masaran ya Mbak ya, Mbak Tri? Saking Masaran, Mbak. Oh campur-campur. Sing dek benis demo yang ada ke Masaran. Iki nggih campur. Masaran tak kira los Mas nggih. Support kembali coy yo. Bareng-bareng kadang-kadang Barata. Ndang saat set yo. Muga katur sarangan kanca-kanca Barata kadang-kadang JNS kadang-kadang Primanada. Ayo Mbak, ayo semuanya ayo. Ayo Mas Reza, diajak semuanya Mas Reza. Asik ayo Mbak Tri. Ayo. Ayo semuanya Mas, berdiri Mas. Iya Mas. Azul. Asik. Ayo Mas. Lah dek mangke mau lagu ini njaluk apa? Hah? Bar iki spotnya telas lho Mbak, wis gak duwe spot lho. Apa Mbak Tri? Lagunya apa? Lagunya apa Mas Mbak Un, Mbak Rum? Sik to Pak, aja meksa ngono to dadi iki aja. Wis saiki gilagam sik enek jaringku. Mas Reza minta lagunya apa koncone? Sumanding. Oke baik. Sumanding to. Sumanding. Ora iso to, gak usah. Gini Mas, perwakilan Mas, ini Mas. Nah. Gini, sik Mas. Kasih langgam sik ya. Mau to, to Pak. Lagi jalu Sumanding dangdut tentang rene rantang saset ra nyanyi ya kan. Kasih Mas ya, kok. Gen sintang sing Sumanding ya kasih. Manut sampean no? Lho manut sampean kok kula. Bocah gunung kasih ya. Nggih, ngono penak to Pak. Bocah gunung Mas ya. Monggo Mas. Mas Dime. Ijel kuwi wonge kancane ijel ya, Dul. Enak niki lho aku. Enak kuwi. Sing metu kabeh. Ya, ya iki padha wis penak iki lho. Ora beda. Primanada iki kondang enake, Dul. Nggih. Iki apa, Pak? Apa kowe ra kelingan
Apa kowe lali janjine. Oke, baik. Nggih tambah sithik ngene anu Pak Alim, Asrul. Ngene Pak Alim tambahna Rul. Lah. Nggih, lali janjine ki ambak nang kali duet. Duet. Milih sing pundi? Sin ta? Sing pundi? Sing milih sing pundi jenengan? Anu sasake. Nah, ya sin bagianmu sin. Ngene. Gudi ya diganjel gede. Ya, Pak Alim senengane sing. Sapa sing? Lah manut kula napa jenengan? Jenengan. Gak penak. Janjane kowe nang ngendi kelaketmu. Iya. Nyobi yani hatiku sujalan kowe kencan karuan ditoleh.
sisan aja meneng. Mengke to meleh. Halo. Nggih. Bar panen lho kakunge. Ya, Dik Wulan ganti Caping Gunung. Nah. Nggih, aja to kesane ya. Kowe adoh omahe kuwi. Nah, Caping Gunung, Mas. Nggih. Hah? Pak Po, garap tayub napa garap gayeng manut? Garap gayeng jaipong nih garap gayeng. Ya, kene Caping Gunung ya. Monggo Mbak Ulan, tak duweti ya kene. Diajeng bapake Mutia Dik. Oh, bapake Mutia karo ibuke Mutia. Nah, ya lanjut. Sekar bisa. Ya. Oh, ha. Gunung desa dadi raja. Gombal kampung. Ya gombal. Ya.
Jor. Iki nyedak penyanyi ben tambah umure, nggih ta? Nek nyedak penyanyi tambah umur gitu kok. Nah. Oh, tambah neh sak taun umure. Saestu wong nyedak penyanyi tambah umur kok. Makane kula panjang umur. Nah. Joget nggih, langsung nggih. Nggih. Wah, los iki. Paring asma sinten, Pak? Langsung Paring asma sinten? Parjo Sukat. Pak Parjo Sukat alias Pak Alek. Nah. Oke, baik. Nah, Bos Albian nggih, Mbak Sinta, Bos Mbak Sinta nggih. Ya Mbak Sinta. Manut, Mbak Sinta dan dekor kayaknya. Lanjut, Bos. Ya, Dek. Sekar desa seneng lho kakung guyu terus lho joget karo guyu lho deh ta nggih. Ya. Yo. Ya. Galo. Mriki Mbakno. Mbakno. Iya. Yen liwat aku kelingan. Yo. Nyaku bokae. Biyen tak lereng. Sing cagak kebak tulisan warna abang tondo isih pucat ya mriki Pak ayo mriki nek ya joget Pak warna abang tondo
subuh kae nyimpen wati layang wengi nganti katrina ae kakung gaul kakung jenengan gaul sakniki bar mimik barang seger kok Nggih. seger Nggih. Nggih. oh ya Pak, jenengan kalah lho, Pak. heeh aku insap ada ger kok nggih nah nggih wis ra apa-apa kok nggih sementing panjang umur nggih kok nggih ya lanjutin ya ndak Catetan sajroning ati dapat nutur saya marani aku kowe dadi jama marga leren asmara sampun matur matur. suwun nah iya iya lah nah monggo Pak Lo Bu Amin tak pergi Bu Amin bareng nyanyi nek nyanyi wis ora ure awas lo Pak oi iya iya ayo Pak Lo Solo aos ya ayo Mamin lolo jos asli iya adek yo yo lolo ya os nya segayang nih sesek sini ya iya lolo jos awas yuk iya oh saya buang ya awas lolo Sinta ngadek lho ngadek ayo ya lolo ayo ngundang anak ya lolo ya os ya yo jos as yo ya
apa iki kok? Sisa nuju menang. Ya, dados neh. Us. Ya. Amin Pak Lo matur suwun. Ya. Mas Haryanto kali kanca-kanca sabar sama tawis. Awas. Iya. Yo, Mbak Ulan ke Mbak, sini Mbak ya. Loh. Ayo, pas.
awan ning omah wis ora krasa keluyuran goleki sing tak sayang mubeng minder anggon goleki ora krasa esuk awan nganti wati jaluk mbok aja ngece odang kuning agawe pikirku komen seret ireng tak sawang tambah manis iku bunga yen lakon nyanding sirah